pasrahe kuwi jol yo si jol. Ketek karo kowe kok cocok. Pasrahe. Madhe. Lah kuwi omong lagi jak kecap wis par. Iya. Menarik kuwi. Lipun nggih, lho iki saking semangate. Wong jenenge wong wedok iki kudu harus marani aku wis ngajak wong buta-buta seneng aku omong iki mergo. Allah Akbar ya Allah. Gusti paringane iki. Nek rasamu ning ngono. Cakmu ning di alis ya tak sih. Piye ya Allah piye? Cak kok cak iya. Cak tembok aku. Cak ning di alis saya tak simpan. Yo sih muni piye nulis piye? Aku kok nek mulai terke yo Mas. Aku khawatir kok nek karan apa mendek kok malah tebunan. Lah apa? Kok mau bales piye to? Ora bales ngene. Moh tapi salah wakeh. Kowe kok mesti seneng bandar aku tok. Saking niki, ora kenal niki yen dino iki sing bakul arek niki. Dene bakul arek kok mandhat
Yeah.
Tuhan. Komplit konco-konco cakra ningrat fans club ya patungnya.